Puluhan arek enom kasil diamano polisi tepak arek-arakan do embong ke Bronfit tengah wengi. Arek-arek iki dikongkon nuntun Bronfite sampai nang Mako Polresta Sidoarjo. Arek-arakan arek-arek enom iki gelek garakno kisruh do embong. Rombongan gangster. Cakning kaya ngene iki aksine kelompok arek-arek enom tepak arek-arakan barek blokir embong nduk jalur Surabaya Sidoarjo Kemis tengah wengi wingi. Kaya gak ngereken wong liya, arek-arek numpak Bronfit iki arek-arakan teko arah Surabaya nang Waru, Gedangan, Buduran sampai nang tengah kutha Sidoarjo. Polahe marai sepaneng warga, aksi arek-arakan iki akhirnya dibuyarno polisi. Petugas nyegat arek-arek sing nyacak melayu. Ana 30 arek sing kecekel terus dikongkon nuntun Bronfite sampai nang Mako Polresta Sidoarjo mbarek Mapolsek jajaran. Arek-arek sing kecekel iki diamanno suwengi terus awan mang dibalekno nang wong tuane. Saliyane didata, arek-arek iki yo dikongkon gawe surat perjanjian gak bakalan baleni kelakuane. Kapolsek Waru Kompol Miftahul Amin jelentrehno, tepak arek-arakan arek-arek iki senengane nantangi uwong, apa maneh warga sing nyacak ngendhek arak-arakan. Mujianto Primadi, JTV.